Putuku. Putuku tak goleki nemu ana kene. Inggih Hyang Ndara mari kesit nganti ndadekke bingunge sing sepuh. Jengkar kok ora pamit. Oh, pripun to, Den? Nganti dipadosi yangkung. Goleki ning endi putune ajak golek ayam panggang. Lunga ora pamit. Inggih Hyang. Kula lumebet ing madyaning wonawit awrat ingkang dados sejibahan kula. Anggen kula pinitados minangka dados Narendra Ngastina. Kula ngurmaos ing adidene bumbung wong wang dereng anggadhahi sangu menapa-menapa. Namung sareng kula tapak semedi malah dihening nulat menapa ing dados ingkang dipun tindakaken Kanjeng Hyang rikala semanten. Awit pangestu paduka kula sampun pikantuk pitedah. Awit welasing pandhita Begawan namung gati ingkang ngemutaken dhateng kula ing bab kaprajan. Ana pendhita kang mulang bab kaprajan. Inggih Hyang. Iya. Banjur pendhita kuwi ana ngendi? Nyuwun pangapunten Hyang, sareng kula ngupadi pendhita kula ical saking Pandeleng dereng pinanggih. Dumugi menika Hyang. Iya, ora dadi apa lelakonmu iku ora beda lelakonipun Hyang Duk nalika semana. Nanging percaya nggih parikesit lamun ta sira nindakake apa kang dadi dawing pendhita kuwi mau, lamun ta bener lan pener ing kono uripmu tansah jinangkung dening pangeran. Inggih Hyang. Ayo ndak kanthi bali marang Praja Ngastina, kumpul marang para pepunden, monggo kula dherekaken Hyang.